Iya kan sip. Arane Gunung Pedeg Pegat. Kolam merawang Rausum. Aku tahu ciri-ciri tapi enak. Apa? Kolam ini nanti lewat sini biasa. Kolam apa arane we? Wong kolam ciri-ciri kan tukulan to. Ki apa ki jenenge? Berkoyo. Iku yo. Ya kadang sirsak kal ngaran. Sirsak iya iki sirsak. Sirsak ya. Subur. Wong Jawa entek ngaranane serkoyo ngono ae. Puri. Oke, woi. Ini Pak Samuji nanti. Ini Pak Samuji ini situru paling guys. Tangi ya ini turu. Lo tuku-tuku Pak Samuji iki lho. Keren tuku-tuku-tuku-tuku-tuku. Oh tak kira turu, guys. Panik kae cah iki. Lho. Kancane sapi apa bapak sapi? Kuwi ceritane apa kuwi? Lepus. Kita nih ngei badokan sapi. Sapi nih Pak Samuji. Di Pak Samuji nih. Wah. Tangi turu. Kelepus. Semoker ya. Semoker. Iya. Nih wong iki suara di video tak saya welek. Ya ora. Sapi ne. Ya ora no. Panggah ganteng. Ganteng sapi ne ganteng. Ganteng sapi. Yo.